Sugeng pepanjenengan para siswa, dina iki guru bakal paring piwulangan ngenani parupa sastra yaiku tembung pitakon, tembung linggo lan andhan, uga tembung rangkep. Coba digatekke kanthi permati. Sadurunge miwiti piwulangan, coba digatekke ancas piwulangan utawa tujuan piwulangan dina iki. Sing sepisanan, siswa bisa ngrakit ukara pitakon. Sing nomor 2, siswa bisa mangerteni asal tembung. Sing nomor 3, siswa bisa mangerteni babagan tembung rangkep. Sing sepisanan babagan tembung pitakon. Coba digatekke, tembung pitakon ana ing basa Jawa iku ana 7, sing sepisanan apa, kanggo nakokke samubarang, kapan, kanggo nakokke wektu, sapa, kanggo nakokke jeneng, ing ngendi, kanggo nakokke papan, pira, kanggo nakokke cacah, kepriye, kanggo nakokke kahanan, kinio, kanggo nakokke sebab. Sabanjure babagan tembung linggo lan tembung andhan. Ing basa Indonesia bisa diarani kata dasar lan kata beringguan. Coba digatekke dan dipermati. Pangerteni tembung linggo yaiku tembung kang durung owah saka asale. Tuladhane tuku, lunga, tulis, waca, lan sapiturute. Dene tembung andhan yaiku tembung kang wis owah saka asale. Owahe amarga oleh ater-ater, seselan, lan panambang. Apa kuwi ater-ater, seselan, lan panambang? Coba digatekke ing salju. Sing diarani ater-ater yaiku wuwuhan kang manggon ing sakngarepe tembung linggo. Ater-ater kapirang dadi 3. Ater-ater ana swara wujude an, am, an, ang. Ater-ater tripurusa wujude dak, kod, di. Ater-ater liyane wujude pan, pa, pan, tar, po, so, pi, pro, lan sapiturute. Banjur sing diarani seselan yaiku wuwuhan kang manggon ing satengahe tembung linggo. Wujude seselan ana 4 yaiku im, lan Bacete sing diarani panambang yaiku wuwuhan kang manggon ing sakmburine tembung linggo. Wujude panambang kayata i, a, en, no, ono, ane, ake, lan sapiturute. Sing angka 3 babagan tembung rangkep. Apa kuwi tembung rangkep? Tembung rangkep yaiku tembung kang dirangkep. Tembung rangkep kapirang dadi 3 yaiku sepisanan Dwipurwa, sing nomor 2 Dwilinggo, sing nomor 3 Dwiwasana. Dwipurwa tembung sing dirangkep suku kata utawa wanda wiwitan. Coba digatekke tuladhane bebungah, wanda ngarepe dirangkep. Leloro, wanda ngarepe uga dirangkep. Kuwi diarani Dwipurwa. Sabanjure Dwilinggo isih dipérang manih dadi 3. Dwilinggo wantah, Dwilinggo saling swara, lan Dwilinggo semu. Dwilinggo wantah kuwi Dwilinggo sing asale saka tembung linggo dirangkep. Tuladhane mlayu, mlayu, mangan, mangan, lan sapiturute. Dwilinggo saling swara berarti mengko ana swarane sing beda. Tuladhane bola bali, mloya, mlayu,
lan sak piturute. Banjur sing diarani dilingga semu digani karo dilingga wantah menawa dilingga semu iku tembung sing ana ing andharan iki, tembung sing ana ing tuladha iki ku sejatine dudu tembung rangkep ananging wujude rangkep. Tuladhane ali-ali, uci-uci, undi-undi lan sak piturute. Banjur sing diarani diwasana berarti tembung sing dirangkep ing pungkasan tembung utawa sing ning buri sing dirangkep. Tuladhane cengenges, cekakak lan sak piturute. Nah, kanggo gladhen, kanggo muji babagan pangertenmu ngenani tembung lingga, tembung andhahan, tembung pitakon, banjur tembung rangkep dadekno ing ngisor iki. Oke, gladhene sing nomor 1. Gawe ukara pitakon nganggo tembung pitakon ing ngisor iki. A. Kapan? B. Dineo. C. Kepriye? Nomor 2. Golek tuladha tembung purwa, wilingga wantah, wilingga saling swara, wilingga semu, lan diwasana cacahé 2 banjur gawenen ukara nganggo tembung kasebut. Oke, digarap ana ing buku, digatekke apa sing wis tak andharake ing ngarepanmu. Cukup semene piwulangan kanggo dina iki, gatekno pituture Bu Guru, samubarang kabeh iku titinen dene kang becik anggonen. Matur nuwun, sugeng pepanggihan, Gusti berkahi.